Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israli sadri wa yasirli amri wa ahlul muqattatan bi lisani yafqahu qawli amma ba'du. Sagung pasanipun pepundhen sepuh bidhe sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur ingkang kawula bekteni dumateng pangarsanipun para alim para kiai rinten dalu tansah sumandhing kitab wahyuning ilahi minangka kita dereki ingkang luhuring budi pantes pinundi. Pangarsanipun pangemban pangembating projo satriyaning nagari pamengku wilayah kalurahan Tirong Bapak Lurah Sugiono ugi sedaya pamong kalurahan ingkang satuhu kinurmatan dumateng pangarsanipun Bapak Kapanewu ingkang kawula hormati dumateng pangarsanipun Bapak Dinas Kebudayaan ingkang satuhu kinurmatan dumateng pangarsanipun Bapak Dukuh Saradan Bapak Pendi Pradana Putra ugi Bapak Dukuh Sanggrahan Kalih Muntuk ingkang kawula hormati. Halangkung rumiyin sumangga sareng-sareng tansah ngunjukaken ras puji saha syukur dumateng Dat Harya Luka nonincih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring karahmatan kanikmatan, kawigatan, kesehatan dumateng panjenengan dalasan kula sehingga wonten ing tilaksana siang sonten punika saged makempal nyawiji wonten ing pedukuhan saradan punika kanthi tebih lir ing sambi kala. Shalawat sumiwah salam tansah dipunjuk dumateng juwan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang saestu kita mawantu-wantu syafaatipun wit menika wekdal ngantos benjang dinten yaumul kiamah. Amin ya robbal alamin. Sagung pangarsanipun Bapak pinisepuh Bapak tamu undang sedaya. Saestu kula nyuwun pangapunten cuman rong ngadeg wonten panjenengan sami supados awrat murid dawuhipun Bapak panitia supados dherekaken menggah reroncaning pambyoro woro wonten ing siang sonten punika. Pramilo sumangga pepanggian punika kareng tumugi titi wancinipun kita purwakani sesarengan kanthi waosan umul Quran lillahi sabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Kawula aturaken matur nuwun mugi-mugi kanthi waosan umul Quran kala wau saged njalaran lancaripun wonten ing siang sonten punika. Lumampah acara nomor kalih nonjing hatur pambagya Harjo Yuwono pramila panjenenganipun Bapak Dukuh Saradan Bapak Pendi Pradana Putra wekdal sasana wara sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Sagung ngersenipun para pepundhen, para sesepuh, pinisepuh ingkang satuhu kinabekten.
wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Para pangemban pangembating projo satrioning negari ingkang tuhu pantes sinudarsono langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak Panewu Kapane Wandringo, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak Lurah Kalurahan Terong lan sedaya pamung Kalurahan Terong ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak-bapak dukuh sakelurahan Terong, Bapak Dukuh Muntuk, Bapak Dukuh Padukuhan Sanggrahan, Pak Dukuh Kebuduhan Kebokuning ingkang kula hormati ugi. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puji miwah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, hidayah saha kesehatan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula satemah wonten ing titi wanci siang ingjang siang punika saged lenggah rawuh wonten ing papan punika kanthi sehat walafiat boten wonten alangan setunggal punapa. Selawat miwas salam mugi tansah kakunjuk dumateng jujuan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun antu-antu menggah syafaatipun wiwit wonten ing donya dumugi yaumul kiamah. Amin. Dumateng sanipun Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang sepisan kula minangka awit naminipun panitia lan sedaya warga masyarakat Saradan ngaturaken suka sugeng rawuh, sugeng lenggah, so ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuhipun Bapak Ibu sedaya. Mugi-mugi tindak lampah Bapak Ibu sedaya dipun pikantuk barokah lan dipun ridhoni Allah Subhanahu wa taala. Ingkang ngangga kalih ing mbok bilih anggenipun caos tata palenggahan lan samudayanipun kathah kekirangan saking sedaya warga Saradan lumantar kula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kedah-kedahipun. Ingkang salajengipun mbok bilih wonten ing padukuhan Saradan sampun nglampahi merti dusun saben taun. Pramila wonten ing wekdal menika sedaya warga masyarakat tasih sengkut grumregut nguri-uri kabudayan ingkang adiluhung menika. Mboten ateges nilar saking paugeran karena sampun dados adat saha tradisinipun sedaya warga masyarakat padukuhan Saradan wiwit purwo madyo wusono ning acara mugi-mugi boten manggih alangan nir ing sambi kolo. Menggah ujuping merti dusun wonten ing padukuhan Saradan menika boten langkung namung boyong mbok Sri Sedono Sari saking Tegal Pacebulukan dumugi wonten ing Tegal Dedaringan. Mugi-mugi warga padukuhan Saradan ingkang sedayanipun sageta ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Bapak Ibu ingkang tansah sinubo ing pakurmatan, merti dusun menika dipun wontenaken namung mujudaken raos puji miwah syukur sedaya masyarakat Saradan dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mekaten mbok bilih prangating tata basa kula tasih tebih saking paramo sastra saestu nyuwun agunging pangsami. Mbok bilih wonten ing runtut reruncaning acara ingkang sampun kelampahan ugi samangkeh dipun lampahi wonten ing acara merti dusun Saradan menika. Mbok bilih wonten ing dinten Kamis tanggal 11 Juni taun 2023 dipun wiwiti ziarah makam wontening makam Saradan Pancuran. Kalajengan dinten Jumat tanggal 16 Juni 2023 kalajengaken ngurah sendang Surasetika
lan dalunipun kalajeng mujahadah wonten ing padukuhan saradan menika. Ingkang salajengipun mbok bilih wonten ing siang enjang menika acara Kenduri Akbar lan dipun lajengaken benjang tanggal 12 Juni 2023 dipun wontenaken pagelaran wayang kulit lan pentas seni anak-anak ingkang mapan wonten ing papan punika ingkang samangke dipun dherekaken Kidalang Wahyu Prastowo lan ugi kolaborasi kalian Bapak Ustadz Burhanuddin saking Ponggok Jetis Bantul. Ingkang mungkasing acara merti dusun wonten sarajan benjang tanggal 23 Juni 2023 dipun wontenaken selawat majelis selawat wontening paduan saradan mapanipun wontening sakitulipun Masjid Al Ma'rif wontening RT Sekawan Saradan inggih menika pengajian selawat Habib Saidi. Mbok bilih namung mekaten ingkang saged kula aturaken kathah klenta-klentunipun anggen kula matur saestu nyuwun ngapunten. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung parsanipun Bapak tamu ingkang satu kinurmatan. Mengaten menggah atur pambagi harjo juwono. Saking panjenenganipun Bapak Dukuh Saradan Bapak Pendi Pradana Putra kawula aturaken matur nuwun. Lumampah acara salajengipun nonjih sambutan. Sambutan punika kawula sanakaken panjenenganipun Bapak Penewu saking Kapanewon Delingo wekdal sasana wara sumangga katur sak cekapipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng asanipun para bini sepuh, pepudin sepuh ingkang kinurmatan. Dumateng asanipun para bapak alim ulama wonten ing pedukuhan saraden ingkang sangat kita hormati. Wonten asanipun Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek Kapanewon Delingo, utawi yang mewakili ingkang kinurmatan Bapak Lurah Terong beserta jajaran, ingkang kinurmatan Bapak Dukuh Saradan, ingkang kinurmatan Bapak RT Sepedukuhan Saradan, ingkang kinurmatan tokoh masyarakat tokoh agama wonten ing kukupan pedukuhan saradan menika sumrawahipun dumateng ngasanipun para bapak para lenggah sami ingkang sangat kita hormati. Ingkang sepisan sumangga kita ngunjukaken raos puji syukur kita wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala wonine wonten ing titipan jiwa menika kula panjenengan sami tasih pinaringan kasarasan kesehatan dan kesempatan saehingga saged nindakake pepanggian wonten ing siang punika. Salajengipun para bapak para lenggah sami awit atas namanipun pemerintah Kapanewon Delingo ingkang sepisan ngaturaken apresiasi matur nuwun dumateng panitia lan sedaya warga masyarakat saradan menika ingkang siang menika sampun ngawontenaken kegiatan Kenduri Akbar ingkang mapan wonten ing dalem punika lan alhamdulillah awit panjang kuyung warga masyarakat sedaya kegiatan merti dusun menika saged lumampah kanthi sae lan sangat kompak sekali. Salajengipun para bapak para sami magepokan kalian merti dusun menika estu ingkang dipunaturaken saking Bapak Ketua Panitia Pak Dukuh bilih acara menika sampun lumampah dangu run tumurun dumugi saat menika tasih lumampah kanthi sae. Pramila saking menika kula awit atas namanipun pemerintah Kapanewon Delingo derek nyengguyung
lan nderek pangajap dumateng panjenengan sami sumangga budaya ingkang adiluhung menika kita lestantunaken, kita lestariaken sareng-sareng. Amargi sinten malih ingkang nderek nguri-uri kabudaya menika menawi mboten kula panjenengan sami. Supados menapa supados kegiatan kados merti dusun ingkang dados warisan budaya saking nenek moyang kula panjenengan sami estu mboten napa jenenge istilahipun mboten dipun dipun rebut kalian diakeni kalian budaya sanesipun lan estu menika budaya ingkang sae sumangga kita pepeteri, kita lestantunaken supados sak mangke kegiatan ngaten menika sang langkung rumboko wonten ing pedukuhan saratan menika. Pun awi mengkaten para bapak para kasami sekedhi atur saking kula kirang langkungipun nyuwun ngapunten, kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumateng pasanipun Bapak ya, mekatan mengatur saking Bapak Panewu hawi saking panjenipun kawula aturaken aku ing matur nuwun. Lonje sumene pramila hotel sumene kula sungaken dhateng Bapak-bapak sedaya. Marak swanipun pur kadang mudha taruna. Hotel sumangga.
sana. Sagung kesanipun beberapa sepuh di Bapak-Bapak Sedaya. Saestu mboten ningali kamardikan panjenengan sami. Gemeni wekdal karo dal sampun sansaya sonten. Pramila semangga acara kita lajengaken nun inggih. Wawasan amaliah tahlil. Pramila Imam kawula sanajengipun Bapak Ahmad Mahfud Munawir wekdal semangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang karsanipun para sesepuh kasepuan sedaya ingkang kita hormati, para alim, para ulama, para kiai sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah Taala, para bapak, para ibu, para sedaya. Monggo wonten ing kesempatan sonten punika kita sareng-sareng laksanakaken amaliyah kangge inten dhateng ahli lur kita sedaya. Mugi-mugi pikanto maghfirah pangapunten saking ngarsa dalem Allah Taala. Amin. Allahumma amin. Sareng-sareng monggo kita milai, kita niati, kita dadakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin nabil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasohbihi wa ali badihi wa dzurriyyatihi wa tabi'ina wa tabi'in wa tabi'in ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallahi hadrati ikhwanihi minal anbiya' wal mursalin wal awliya' wasyuhada wassolihin sahabati wa tabi'in wal 'ulama'il 'amilin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan syaitana Syekh Abdul Qadir Jilani sultan awliya' lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallahi hadirin ahli lur kita sedaya tiyang sepuh tiyang sepuh kita sedaya mbah-mbah kita sedaya mbah buyut kita sedaya mbah jangkah kita sedaya lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadratil arwah jami' ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqud wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lijami'il muslimina. Amin. Astaghfirullahal 'adzim. Astaghfirullah. Al-Azim, Astaghfirullah, Al-Azim, Allahumma salli wa sallim ala
Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah wa khairan 'azama jara. Wastaghfirullah. Innallaha ghafurur rahim. Ilahi rabbi anta maqsud wa ridzukum malubi. Nawaitu dzikra taqriban illallah afdalu dzikri fa alam annahu la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi namutu wa alaihi namutu wa alaihi aminin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sulthanik. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad shalatan tunjini biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana nabiyyi jami'il hajat wa tutahhiru nabiyyi min jami'i syai'at wa tarfa'u nabiyyi 'indaka 'ala darajat wa tuballighu nabiyyi qusul ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna wa rahmhum kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minil munad wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma taqabbal wa usil sababa maqra'na min al-Qur'anil azim wa mahalna wa masamana mustaghfarna wa masallina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadiyatan wa wasilatan wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah ila hadrati habibina wa syafina qurrati ayunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li jami'i ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sahabati wa tabi'in wa ulama'il amilin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa syaitan syaitan Abdul Qadir Jilani thumma li jami'i ahli kubur min al-muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi wal maghrib wa barri wa barriha khususan ila abaina wa ummahatina wa jiddatina jaddadina wa ammina wa ammatina wa khawlina wa khalatina ustadina wa ammatil muslimin ismat wal mu'minina wal munat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fuhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahum khufrat min khufari niran bi syafaati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna min taqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Sallallahu 'ala sayyidina alhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatiha. Semadan kada akhirnya ibuan semalamten kada akhirnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pasaripun Bapak tamu undangan ingkang satu kinurmatan, mekaten menggah wawasan amaliyah tahlil ingkang sampun kita leksanakaken sareng-sareng. Mugi-mugi kanthi keniatan lan keikhlasan kita sami tansah pikantuk lilintu kandaran saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Awit saking panjenenganipun Bapak Ahmad Mahfud Munawir kawula aturaken agunging matur nuwun. Sagung Bapak tamu ingkang satu kinurmatan, acara salajengipun nindhi kenduri pramila wonten ikrar pun kenduri punika kawula sunangaken panjenenganipun Bapak Muhammad Zaini kalajengaken pembacaan doa Bapak Muhammad Yusuf Bekdal Sasenawara. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja-puji syukur kita aturaken datang asanipun Allah Subhanahu wa taala. Pilih wonten ing wedal siang santen punika kita sami saged
lenggah rawuh wonten ing pandapi padukuan, padukuan saratan. Anti widaya barokahipun Allah SWT kita sedaya tansah pinaringan kabagas kaswa saratan saenggo sedayanipun manggih ing kawilujengan ing sedayanipun. Selajengipun dateng asanipun para sepuh lan para bapak, para pilenggasami wonten ing sonton menika kita kepareng nderekaken wontenipun acara Kenduri Akbar sehingga mugi sedayanipun kanthi hujub wonten ing kenyataan warga padukuan saratan wonten ing wedal punika ingkang sepisan kita nderek ngeriri wontenipun pepunden cikal bakal wonten ing Pesunan Saratan Mas Wirastika Kyai Minta Dekromo sedayanipun saestu nderek bebengat utawi nderek lantaran nyuwun dhateng asanipun Allah SWT mugi para warga padukuan saratan sedayanipun awal utawi ngantos akhiripun samangkih tansah manggih katentreman kalajengan ing sedayanipun ingkang kaping kalihipun wonten ing wekdal menika wajanipun menika nderek kuning dhateng sedaya warga anggenipun nindakaken besik utawi resik wonten ing makam saratan pancuran sedayanipun saestu sami nindakaken nindak kudup pun dateng asanipun Allah SWT dari nguri-nguri poro aji luwur ingkang sampun kuwi wangsul dateng pengeranipun leluwur wawa ageng alip sepuanai ingkang kurmatan nalbakun dada seluwuripun warga padukuan saratan sedanipun popilih wonten tuni kelepatan ketamipun popilih semikipun sami resik utawi anggenipun tuanipun wonten ijing miring utawi pendeman kejumlung sanes-sanespun wonten kekirangan kelepatanipun saestu sedayanipun mugi Gusti Allah paring pangapunten ing sedayanipun ingkang salajengipun ugi wonten ing wedan menika nderek menipun ngeri-uri tradisi bilih wonten ing menika para warga anggenipun sami olah tetanen wonten ing gedhang penasan wonten ing wilayah Kukuban padukuan saratan sedayanipun wonten ing wedal menika kasuwun kaboyong wonten gedung petaringipun para warga wonten ing padukuan saratan sedayanipun mugi tansah manggih ing katentreman kalajengipun kanthi niat syukur wonten asanipun Allah awit anggenipun sami olah tetanen wonten ing tegal kepanasan kaboyong wonten gedung petaringipun sedayanipun mugi andayani barokai dateng sedaya warga tansah manggih katentreman kalajengan ing sedayanipun lan salajengipun awit sedaya panuwun lan panjenenganipun warga padukuhan saratan kala wingi ugi ngantun ngelaksanakan ngurah sendang Masura Sendika mila sedayanipun mbilih wonten kekirangan wonten kelepatanipun lan nyuwun dhateng asanipun Allah SWT andayani sedayanipun saged gembul kuyup sedayanipun rukun sedaya warga saengga manggih ing katentreman kadinan sak lajeng-lajengipun ingkang salajengipun awit wujud syukuripun wonten ing wedal punika dipun wonten ing Kenduri Akbar saengga sedayanipun kanthi wasilah lantaran nyuwun dhateng asanipun Allah barokah lan hidayahipun kanjuk dhateng para aji luhur lan ugi sawetara warga sedayanipun samangke saged kumpul guyub sedayanipun rukun bangun wonten ing padukuhan saratan saengga mahanani sedayanipun samya anggenipun ulah tenanan lan sanes-sanesipun para warga mobile ingkang nindakaken para buruh para tukang para sanes-sanesipun mugi paringan lancar paringan kesaenan sedayanipun saengga paringan kawidatan kawilujengan ing sedayanipun makaten anggen kita ngikraraken mbok bireh kirang pas kirang langkep mugi Gusti Allah paring liru ganjaran utawi kawangapunten dateng lampah menika sedayanipun namung muhung wonten asanipun Allah SWT mugi tansah dipun ridhai sedaya panuwun lan panjenenganipun warga padukuan saratan sadayanipun kanthi menika donga kita sembahaken panjenenganipun Bapak Muhammad Yusuf saking kula kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Li adalah hajati هذا المجلس في الدنيا والآخرة اللهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa ni'mati sulthanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fi min jami'il ahwali wal afat. Wa taqaddalna fi jami'il hajat. Wa tutahiru nabiya min jamin syai'at wa tarfa'u nabiya indakal adarjan wa tubillu nabiya qasul hayat min jamin il khairati bil hayati wa batal mamat. Allahumma aftah alayna abbabal khair, Allahumma aftah alayna abbabal khair wa abbabal barakati wa abbabal ni'mati wa abbabal rizki wa abbabal quwati wa abbabal selamati wa abbabal sannati. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa bari wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Sakusaripun Bapak Pidhat Sepuh saha tamu sedaya ingkang satu kinurmatan. Mekaten menggah acara sami acara ingkang sampun kita lampahi alhamdulillah saged lancar mboten wonten alang satunggal punapa. Pungkasing ngatur pramila sepangga pepanggihan punika kita pungkasi sarengan kanthi wausan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Saestu kathah kalepatan kan kula matur nyuwun pamunten. Kaula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.